Jadi ketika dia jiko mang kuwi disunatkan mendatangkan orang yang menyaksikan. Berarti kesunahan ini tidak hanya tak usahain melu kotor disebut tak kan malah kan enggak mengira meroh nih. Nah iya. kan iki. Tarif isai ini ku maksudnya menjelaskan sifat-sifatnya juga. Sing ditemokne apa? Enak seke. Mengenai saya. Lagi maksudnya ngene lho. Tak mana lho, lek tarif kan takrif membiarane ketika aku nemu ini enggak iki lek kemana enggak ngono. Jadi disunatnya mengambil dan juga Kesertaan ishak ketika itifak. Ketika mengambil itu juga disunat apa? Ya, lemeng. Nah, Disaksikan, diseksekne. Nah, nah, makro ketika api ini ya. berdampak menjadi kesunahan yang lain, apakah ketika wasik biamanati ini belum cukup mandub ketika dia ternyata tidak melakukan yang terakhir ini, apakah akhirnya dia tidak mandub? Aku kurang mana pilih Wayusanu lho Pak Lu. Nah, ngeten lho, maksudnya ngeten. Lek maknane Mbah Makrus ngoten, lek murate Mbah Makrus ngoten, berarti mandub itu syaratnya wasik dan ishak. Kan ngoten akhirnya rumusnya. Ada dua sendiri, ada sendiri. Lek ada sendiri berarti ngeten. Berarti ngeten, lek ada sendiri. Yang aslu sunnah itu sebenarnya mandub liwasiki bi amanatihi. Niku aslu sunnah. Tapi kebelakangnya kan disunatkan lagi. Lah nggih takmilatus sunnah. Nyampurnane kesunahane kuwi Diseksekne. Nggih. nyeksekne mestine ngono. Terus iku lho, Kak. Sek menawa kotoh. Jadi niku sakjane kan nyipati saka lukotoh to. Sek niku nyapa ora langsung lukotoh kok dadak enek sek. Berarti dari lukotoh sendiri niku enek sek sing harus dijelaskan. Rinciane engko berarti kudu disampaikne. Enek mine Lah nggih ya, lah mengkor aku nemu sapi ngono tok lho. Umpama ngomongane ngono tok berarti sek niki kan ya kapan segala sesuatu dari lukotoh itu juga harus disampaikan. Orang nek lukotoh tok gemblengan mboten. sehingga memungkinkan Malik itu bisa Tahu. ya akhirnya tertarik, oh ya paling tak aku. Begitu ngrungokne ciri-cirine kan ya akhirnya akan Enggak, maksud tak iki masa takrif iki bukan takrif di dalam sapi. Enggak, barat kan itu. Jadi caranya takrif harus takrif dhisik. Ini belum masalahnya tingkat takrif anu kemubarane bukan. Sakjane sing nganu Mbah. Sakjane masalah takrif biwara niku sepakat. Niku wau nek ke mriki sing diomongi ini kan takrif li suhud kok. Lah nggih, maksudnya iki di tahap pertama pengambilan. Maksud belum sampai teko harus sekian sing renter-renter Iki lho, masalah nek sik lho. Lah nggih, sik minalu kota kuwi sing angel. cara sampeyan iki takrif apa sing sampean maksudnya takrif mengenali barang-barangnya dulu nih. Ngeten lho. Jadi nek lukotoh iki lek arep tamlik syaratnya kudu Takrif. tarif iki membirakan anu woro-woro. Iki enggak lek kemana liyon iki masah ketika enek barang ceblok kuwi disunatkan diambil ya ta ditambah wausanu lho ishak bil ittifaq ketika mengambil itu loh disunatkan dibagi Ada orang yang tahu. ada orang yang tahu ngono lho maksudnya lek memahami ngono Kuwi bersamaan mengenalkan barang Tapi yang niki diambil niki enak sing anu. Enak sing rada spesifik gitu ya. Awalan ayak ribaha dalam tanda kutip awalan ayak ribaha qauluhu yusannu lahu ma'rifatuha indal iltiqat, maka disunahkan untuk mengetahui Ketemuan. barang tersebut ketika menemukannya. Wa yajibu alaihi inda ta'rifiha, maka wajib bagi lakit ketika Menyiarkan. lek niki nggih prakteke kan nganu to ndak kaya lek teng takrib nika nek masjid-masjid lek niki lho redaksi niki lho niki kan makgur ning kono enek prosesi ishad mensaksikan kemudian enek suhud beberapa saksi pokoknya iki dadi saksine ada sawir budal sawir nemu apa wong aku nemu iki lho
Aku nang iki cuman sek dari Lukoto. Lukoto niku mau disifati, dilebeti sek. Ora legur aku nemu HP, akhirnya HP sing piye? Lah iki kudu juga dijelasne. Minimal rupane apa, mereke apa, tipene apa kan ngono to. Sajane sami oleh Mbah Makrus. Nggih, cuma ngeten. Kula akhirnya rada condong Mbah Makrus teng mriki ngeten ternyata. Ini kewajiban kesunahan itu juga masalah pengenalan secara spesifik, kita mengenali dulu spesifik barang tersebut ternyata. Teng mriki soalnya ngeten. Wajib alaihi inda ta'rifiha wa idza arada yatamalaka fa ya'rifu jinsaha wa qadraha wa wi'aha wa wikaiha. Terus ya'rifu jinsaha min dhahabin aw fiddatin aw warqin aw ghairihi wa qadraha ngadadan aw waznan wa kailan. Berarti seorang akhid ataupun lakid ketika menemukan tersebut ya kudu spesifikasinya dikenali dhisik. Sehingga ketika nanti adanya tamlek, kita juga akhirnya bukan dalam bebarak nejean, tapi kita mengetahui memang benar-benar barang ini sesungguhnya seberapa spesifikasinya. Setelah itu baru ada proses ishad. Karena apa? Mungkin dari sini ketika tamlek dan akhirnya malik itu menemukan, kita kan akhirnya juga lek pancen wis tamlek wis ditasarruf nih. Kita akan juga iso ngijoli sesuai dengan harga dari perkara tersebut. Mare wis kenal karo mereke. Nah, kenal karo barange. Ora kenal Spesifikasine barang. lha kae aku tuku 2000 kodol 100. Lek kula niki sakjane lek memahami niki sakjane rada sederhana. Disunahkan. Artinya temriku disunahkan ndak umpama ndak nglakoni kan juga masalah. Wong bar nemu niku kudu nyekseni oleh kancane wong aku nemu barang iki lho. Barang apa? Anek seun minal Lukoto. Tipene apa? Nggih, oh aku nemu HP rupane ireng ini jam. Iya, ketika mengambil akhirnya kan Sudah wis lah sudah. iya. Iki lek iltikot lek mana ketika mengambil isyarat ngono maksudnya ngono. Pripun? Nggih, maksudnya sing terangan kan iltikot itu kan jupuke. Jadi ketika mengambilnya, maksudnya ngono iki ketika menerangkan masalah ketika mengambilnya ini. Lho lah iki yusan lau tak rifatuan ning dalil iltikot. Nggih. Lah iya ketika mengambilnya. Takrif iki sing diterangne iki ala ya'rifa kuwi setelah mengambil, setelah sakteruse. Iki cek masalah ketika mengambil ngono. Iya. Makane yusanu ini ketika wong kan ya mikire ngene mek kurang. Aku kok ketika tak jupuk, kira-kira iso wasak apa napa? Biwasaki ini lho. PD apa ora? PD apa ora? Kadung tak jupuk gak regane larang banget aku ora PD yo. Malah ruwet iki kok. Ora iso kakuan ngijoli. Ngakoni ijale sida. Berarti ketika mboten wasak apakah ini akhirnya sunah itu ya muka bilek? Ya guru mantuk. Artinya mungkin kan Mboten artinya itu loh. Ketika tidak wasak maka apa ya sunah ninggal. nek dhek fase niku Jiko malah karohah. Nah ya, maknanya ketika khilaful aula kan ya lebih baik ketika dia tidak mengambil kan akhirnya hukumnya malah sunah. niki Kudune kan ngoten to. niki cok mbok apa mau kula bayangne lah. Adil iki udah niki mau ndirah enek cebrul-cebrul ning dalan. Ning dalan ya. Iki nek aku tak cukup kira-kira aku ndak iso ngeretne. Makro. Sakjane aku lah anu iso ngeretne. Aku awang-awangen. Iki kan hukum. Lah kula jenenge ora ngono. Sing jelas aku iso adol masake lho. Tampil kok ora harus sadol. Iki kudune malah ndak adol besok abad. Niki ajane pomo sing diaturne bolong-bolong kan ndak enek perbedaan sing mencolok. Nggih. Nggih. Dadi namung kesunahan mawon berarti. Nggih, sejarahnya ngeten. Karena yang dibahas iki sunah ya dilembutne. Akhirnya ketika berbeda pemahaman ya pakai akhirnya ya mbok sunah ya pakai diperes karepe. Dipola sama temune ngene kok. Barang sunat ae. Tapi sakjane kan sing padose kejujurannya awake dhewe to. Dhisik cara lamun awake dhewe ndak watik anu dan amanah kuwi mang
priyo rasa dijupuk ora apa-apa. Maksudnya Lah, nggih. dalam rangka kon jujur, jane aku butuh baru butuh tekku, ora masalah penting gak bisa kan Lah, ajeng nggih. gak. Secara tapi kan bab perkara cilik enten iki butuh keilmiahan. Nggih. Lek tak Ora kok syukur matmut bar njumuk. Wah, Lah, nggih. kono tak jupuk mau. capaiannya adalah tanggung jawab pribadi kita Nah. terhadap Padahal barang niki sing ngandunge dijupuk. ya amaliyah ketika apa? Kalau memang nggak percaya diri, ditinggal lo malah sunah. Heeh. Lah nyapa kok dadak panggang ngkel-ngkel amre percaya diri. Jadi perkara cilik krimian dadi grojokan iso to niku akhire. Anu, ya kula nemu apa Mas? Nemu mobil yang dalam. Mungkin bisa duwe. Nah, kuncine ndi, Mas? Kula mboten nyepeng kuncine. Lah kuncine tak cekel piye, Mas? Lha iki mungkin betul kula betul berarti betul tiang. Kayak kula yakin kula amanah itu tuh Kayak kowe iki. betul. Tapi sing nggawa kontake STND karo BPKB nak aku lho Mas iki to. Sementing kula nemu mobil nek dalan kok. Niki kan bukan tempat penjagaan nih. Mobil di parkir. Lah yo, Lah iya, sementing kan nemu. urane nggak nggene Lah iya. nggak nempatne barang. Kayak panggang ngengkel. Akhirnya dunggane diderek. Iki tak temu kalau kan yo ojo kan tak temu pokoke. Sing paling pede kan kuwi lho. Apa Satpol PP lah nemu motor. Loro diderek ngono padha sing duwe enak barang. Ini kan kon jelas-jelas namanya pemiliknya kan sudah jelas. Ini Walaupun kalau kadang itu enggak sesuai dengan termasuk lu kotor apa mboten. Tapi namanya tang mobil loh. Enggak sesuai dengan syarat-syarat. Nggih, ngeten lho maksude nang kene iki kan kono kan sing nang kene ya kabeh iki manani barang jeblokan. Nggih. Jadi nang kono ki enek ahli rusak lah lek nang kene lho iki lek menurut luhute kowe barang cepet jenengan lukoto. Tapi sing dimaksud nang kene iki lukoto sing kena istilahnya Muhtaromin. hukum itu mengkae mingkatin muhtaromin Oh, barang geblok. simpenan no. Dari masalah jadi piye yo karang mandub iki cara aku no kitab no. Dadi wong sing kena mbok PD ora dilek ora PD iki yo ora amanah. Iki sing kena kitab no. Jadi seandainya orang itu sing kena kitab sunah kitab lho maksudnya kitab kan cara gak ngambil ya gak ada masalah tapi cara dia ngambil itu mendapatkan tapi lek sing makruh senajan dheweke iki rumangsa PD nek dipercaya tapi dhewe fasik nah niku bangga makruh ora kena kitab dipuk lek manane ngono lek aku Ini kan terusaken kan layak riful wajib mustahik niku kan nek kalau nemu STNK kan pun niku termasuk sudah jelas pemiliknya lah kok ya. Ya mesti. Lah kadang jenenge ora sesuai karo pemilik. Kategori STNK Nggih. nama pemilik itu Oh, sudah ngeten mawon. Niku dicek ngene atas milike. Pancen dicek ternyata udah aku lho koto. Berarti kan malah sekedok. Artinya dia langsung miliki ndak iso. Ndak iso. Jenenge Perlu isaget miliki niku ketika memang proses pemilikan ndak diketahui. Kata contoh STNK ndak iso. Mbok Jadi pun jelas pemiliknya. mbok usaha STN lek kegrun duwe STN rugian. Artinya mungkin kan niki sami-sami lukoto. Nggih. Cuman untuk proses kelanjutannya lek fikih ketika tidak diketahui pemiliknya maka kita ini kan bisa Niku sing dimaksud Pak Jawabi niku hukuman kan. lan mu STN apa ya awake dhewe iki oleh jaminan ngono lho njaluk umpama njaluk icon. bensin. Sudah iki jenenge. Ora. Kata-kata yusan ning barang niku lho. Aku wis nemone barangmu. Ora, bukan. Dia itu takon ini termasuk lukoto apa uduk ngono lho. Termasuk masuk takrif lukoto apa bisa bukan ngono lho. dimasukkan Baitul Mal apa to nek kene ning kepolisian kan ngoten itu. Lho gimana pemiliknya? Lah kan anu toh apa jenenge walaupun sudah diketahui pemiliknya kan itu kan tetap lukoto. Lukotoh niku kan sing boleh diambil itu layak riful malih. Hmm. Ini
Boleh diambil dalam rangka tamlik jenengan apa dalam rangka engko ada takrif Apa mek Qur'an Nah, aku? nggih, Qur'an Aku tamlik. Lah, tentu pun jenengan. Jimuk terus mesakne timbang. Nggih, terus itu. ditakrif kan saged. Kan bakal kotor niku kan. Mukosah ngoleh hukum sunat. Nggih. Ngulung wong. Mau kan ngeten. Lek barang kuwi dijiko enggak enak malike otomatis kan jelas. Ya. Tapi lek barang kuwi enak koyo teleke ora enak simpenan. Enggak ni simpenan. Lah enak sing enak barang kuwi ceblok. Tapi di sing enak coranu baru mukharos, berarti ning mukharos enak simpenan untuk kan enak korojane to ning ngono. Nggih, nggih. Ya koroja istilah iki boleh ngono kuwi kan. Nemu nang sak. Nah ini kan nang condiko kuwi kan di Sae soalnya ceblok. Bener ae. Kan jalan dhewe. Kan otomatis dikuat dari kaidah kuwi. Ya. Berarti ya awake dhewe ndiko kok terne dhewe apa kok wene polisi? Kan hak kuwi to jumlah Nah, kon. yusannya kan anune Aku. ibuke niki lho. Ah. Mergo yang kena kata-kata amanah barang. Lah amanah ku mesti tersampaikan kepada yang berhak mesti ngono. Maksudnya ngeten, pertanyaannya itu. Hukum mandub di situ itu memang sudah kategori lukotoh, betul-betul lukotoh. Napa semuanya barang yang jatuh sing ning kono ki jelas enek malike utawa mboten niku boleh hukum sunah napa mboten. Niki ngono Lah niki teng takrir ratus sadida malah hukume lukota ora megur mandub. Akamul iltiqat khamsatun. Nggih. Malah 5 wajibun bisyarta ini. Ayakuna aminan wa ta'ayyana alaihi bi alam yakun hunaka aminun wiru. Lek teng riku kan mandub tok. Nggih. Sehingga mungkin ini bisa membuat wacana bahwasanya lukota itu bukan hanya sunnah saja. Ya. Wajib nah. Wajib ketika dia memang bisa dipercaya dan jelas-jelas ta'ayyana alaihi dia bisa wa ta'ayyana alaihi bi alam yakun hunaka aminun wiruhu bihi. Terus nomor kali ayyakhofa law taraka talafa awid dia'a aw tasalluto ay zidzulmati alaiha. Jika ditakutkan ketika dia meninggalkan maka perkara itu akan rusak ataupun tersia-sia atau diambil oleh orang-orang yang zalim. Ini syarat yang wajib. Terus kemudian yang 2 sunnah hukumnya mandub. Idza wasiqa bi amanati nafsihi fil mustaqbali wa lam yata'ayyan alaihi bi an wujida aminun ghairuhu. Ya bener. Bener anak harokate iki. Ya bener ngono. Ya, kamar pola sofa sofatu juga. Terus nomor 3 mubah. Ternyata ora langsung mubah. Idalam yatik bi amanati nafsi fil mustaqbal wa huwa wasikun fil hal. Ketika dia itu tidak punya piandel dengan amanat dirinya di dalam kedepannya, tapi dia hanya wasik fil hal sanalika jane pede. Tapi bareng ngono pikir-pikir. Iki nang kene makruh hukum mubah. Makruh dalam yasik bi amanati nafsi fil mustaqbal wa huwa fasikun. Dan ketika makruh ini ketika dia itu tidak percaya dengan apa ya amanahnya dirinya sendiri di masa depan dan dia itu fasik. Lho dhek ora ngaku fasik lho sing soro. Ora rumoso nek fasik lho terus akhirnya hukumnya mati. Haramun idza tayaqqana khiyanatan nafsi fil mustaqbal. Bahkan malah haram ketika di situ malah awake dhewe malah khianat. Nah, Mbak Hatung malah penak, tapi fase malah kena dosa. Gitu, Mbak. Lah lek kene ora langsung ngono. Iki kula ora tak jupuk Mbah Jon. Wis mendhe tak jupuk ae. Ora enek korinah liyane belas sing disendekne. Pokoke timbang jupuk kancaku ngono tok. Aku mek ngeman kok timbangane rusak. Lah, kuwi malah ora enek nang hukum kene. Mubah wi. Dayaan Hukumnya mubah. bahkan mubah ora nang kene mubah ora ngono. Ora daripada kingko barang ora tak manfaatne akhirnya rusak. Loh, kuwi malah ora mubah lek ngono Sunat. hukume. Sunat. Bahkan ada yang wajib. Ayya khofa law taraka talaf abidiya
Awake dhewe tapi ora amanah karo barang kuwi, tapi lek barang kuwi ditinggal, barang kuwi engko dadine malah wajib syaratnya ora enak karo kurang manfaat oh ngono. ya aminun amin. Tangga mana. Heeh. Wajib lek syarat awake dhewe amanah tenan malah wajib lek awake dhewe iki ora tek pede terus nyawang barang gak gembletak kuwi randang dimanfaatne ya bondo tapi bondo kuwi iki ora awet. Golek njaluk kon nemu STM terus njaluk tebusanmu apa hukumnya? Ya mbah kowe mau roro nerjemahane kae jauh tebusan. Kae kuwi maksudnya ora ngono. Lek nemu STN iku hukume lu kota no mboten lho iso muni. Ora maksudnya kuwi umpama jauh tebusan oleh apa ora. Jendak nyambung wis. Ora. Jaga sembung mau. Biasane Iki wis ora ngomongne tebusan karo ora tebusan iki sik ngomongne takrif lu kota sing dimasakne Kanjawawi. Padahal niku kan kadose kan enek to ketika dhek ngupeni kewan. Nah, kewan sing temokne lek ora enek izin utawa ora enek ishat. Nggih. Maka dhek kan ya Enggak oleh njupuk. menerima Enggak boleh jabel akhirnya. ora oleh bayaran ngono maksudnya Pak Topik iki. Iya, ndak Lho oleh kadung jabel. tapakan pirang-pirang tahun kowe basan gede kok akoni. Lah sapa sing ngongkon makan? Lha terakhir kewan dingu wae apa diumbar apa. Wih, Lah kewan tak cone kewan tak umbar lho kok temu ya salahmu to. Apa ora wae. Lah hati nuraniku ndak kena lho ngono kuwi. Lah aku iki ora mentolo. Daripada engko dipangan barang sabu galak, Malah ya yang tak gini. openi saiki dadi gedhi mana akeh. Ning kita ngomongnya bayaranmu sok wis bar mati kok dadi. Nah, saiki bingung golek bayaran. Iku kena gegeran ngeten. Enek wong kapan pakanan tapi nek payu nek cah cilik-cilik dolan. Lha iki nek barang ketemu dilebok nek ngomong dipakan, tapi untune dituntut. Tak openi misal. Aku Utawa- bocah dolan. Utawa pithe tanggane dituri jagung. Dalane ngene akhirnya sampe teko omah. Nah, lah iki. Lu kota. Garek kabeh lu kota. Dadekne lu kota bae. Kuwi kena diakal Bapak. Karo ndokan. Disiasati kena asline panggan. Lah Kena. nggih lecet-lecetan. Tapi gerek masuk nang hukum makruh apa hukum haram. Malah wis duduk lu kota neh kok. Sing duwe diracun, Mbak. Mergo lu kota syariate ya ngene iki. Ora apa-apa, kok kronologi kok akal-akal ini aja nganggep kuwi hukume lu kota ngono tok lho akhire. Artinya lek keluaran yang ngeten lah, oke. Jadi lek secara syariat sing kados jenengan atur niku mau apa masuk lukata, nggih. Lah niku mengke kan lukata tapi rentetane niku lho sing berbeda. Kan ngoten to. Jadi lukata niku kan enek rentetane dari awal mawon wong kota niku lek jupuk karo nggih kesunat napa di dalam pengambilannya pun kathah. Ngoten. Ketika Dek ngambil nanti kan ada rentetan hukum selanjutnya. Berarti niki ngeten, wae mukhras niku wau. Ketika ada salah satu napa niku taklikot yang wae mukhras itu tadi kan juga bersyarat. Walaupun tidak terpenuhinya salah satu syarat wae mukhras, niku kan yang jelas kan tetap luqata akhirnya. Iya. Bukan kok terus syarat sing wae mukhras itu gugur salah satunya akhirnya membatalkan hukum luqata kan nggak bisa. Lek ningali niku lho, Pak. Napa? Kados mal goflah barang niku kan juga masuke teng foto. Nggih. Mal goflah. Lek mal goflah karo mal sing kesio-sio, mal doek. Niku kan juga bedane rada akeh. Karo mal sing ilang barang ngoten niku. Utawa ndelikne sampai lali nggone. Lah bondo bandangan piye iki? Bondo bandangan. Ngeculne dara akhire kene duwe dara loro mara-mara balik kok nggawa telu. Ora terus ngerti ora teke sapa. Ora ngerti no bondo. Tapi niatnya kan memang bandang. Tapi sing ngopeni dara kan ya wong-wong kuwi ae paling. Lah niatnya sekedar di bandang. Niate budale golek bandaran lu kota piye. Padha karo pitik tanggane dipiuri jagung iki lho. Ada tua wah. Oh my. Mare aku ya biyen iki kene duwe dara oleh kerep oleh bandangan ngono kuwi. Surat Akhire ya tak belah. surat dihukumi.
Rasah ya. Ora usah. Terus kadung ilang. Niku mau lho. Arek ndelok takrife. Dadi barang niku sing digawangi niku ya ora masuk luka to. Kalau barang sing neko. Neko terus ngene nyapa wong ora jenengan rupen niku pakai pulpen. Nggih to. Nah, iya. Ya saudara mau lho, barang dicul nek pakai kayak diupeni. Nggih. Nun. Lanjut nggih. Oke, kita balik mati. Wa yasiku minal fasiki ma'al karoha yasiku lan sahbo napa iltiqat minal fasiki saking wong fasik ma'al karoha sarta karoha. Dadi wong fasik niku lek dhek njupuk barang sing ditemokne dengan kriteria di atas niku wau hukumnya tetap sah. Ya ora Artinya dosa. pada diarani lukotoh, tetapi dia dihukum makruh ketika memang piantune niku fasik. Kan mboten dosa berarti wae siku niku kan sah. Nggih, saya sah tapi dia itu Makruh. tetap makruh. Lah nggih. Makruh dosa, Kang. Lah nek iki mau lek tinggal makruh lek ganjaran lek makruh kan biyen ora dosa. Ya garek makruh lek karo hatu takrib ya dosa. Lah makruh ki jeret hampir 75% Ora. mendekati haram. Lah suwe tarifmu dhewe. Ora omong-omong. Jadi ini. Jare. Jadi niku lek sing anu, wong dhewe iku kan belajar lah. Orang hukum niku sing kan gitu. Sakjane nek gulma to. Lek makruh takrim, makruh tanzih niku kan artine pun lintas madzhab. Nggih. Makruh takrim niku mesti ya haram. Haram. Lek makruh tanzih niku mesti makruh. Nek makruh sing disiteng pada pintu. Cuma diadopsi karo. Kan lek makruh tahrim niku napa kira-kira bukan niku cek khilaf mesine ngoten, Mbak. Anu Pengertian sekarang. Nggih, lah ya pengertian sekarang itu Ya. kok nyapa kok ora diharamne pisan kok dadak makruh tahrim. Kan berarti sampai mesti hukum adile khilaf. sampai adile hukum. Apa dilebokne makarom mungkin sakjane Ora patah mentolo lah makane kan khilaf gitu. Lek emo kula tapi mungkin saged jenengan. Jadi kados perdu karo wajib lek nang Abu Hanifah. Lek sing darani mengke kaitan karo pengambilan hukum ya. Lek hukum niku memang hasil ijtihad, mengke jadinya niku wajib. Lek memang hukumnya niku Nas. sudah ada nas niku dadine bener. Tahrim juga ngoten. Iki hasil ijtihad utawa Jare repot lek fardu wajib rukun buh mumet meneh. Jadi ngene kata kaya. Lek memang dari nas witre ya sekarut. Jadi ngene lho, Mbah. Jadi mandub karo yasiku. Jadi untuk mandub itu melakukan itu bersamaan dengan hukum-hukum sampai akhir bisa tamaluk itu masih punya pahala. Lek ngarani ngono. Iya. Tapi yasiku itu Ora dosa. orang tidak dapat pahala menurut makruh loh ya. Iya. Tidak dapat tapi hukum-hukum yang seterusnya itu tetap bisa berjalan. Ya. Tamlik saatnya berjalan tapi perbuatan mengambilnya Tidak itu ada pahalanya. tidak ada pahalanya. Yang jelas ora nyolong. Tapi sah. Tapi enggak orang nyolong tuh enggak ada pahalanya. Ya, makanya Tapi lek dia orang amanah mengambilnya pun itu sudah Mandul. dapat pahala sendiri. Berarti maknanya yasifu di sini juga lek walau ma'al karoha yasifu di sini akhirnya menimbulkan fasek itu tidak ada dosa dari mengambil hal tersebut. Lepas ngambil Tapi ya apa kamu apa lho? manah iki. Ngono pahala. Oh, bahkan aku fasek makruh buran. Nyapa dadak aku amanah. anu Mbak. Biasanya istilah yasihu niku. Muamalah. Nek muamalah niku ngomongin yasihu. Yasihu niku secara akad niku jadi. Ayo. Lah nggih. Ya. Hukum-hukum seterusnya itu Lek masalah ngubudiyah niku lek yasihu niku ngagem kodok. Nggih. Niku lek anu lho bahasa Nggih. iki kan ngoten to. Makanya kan ketika dikembalikan pada konsep yasihu seperti itu, ketika kan di muamalah itu konsep yasihu, maka pokok sah, maka di situ kan ada yang berpahala dan ada yang tidak, misalnya sama al-karohah misalnya Lek kula memahami ketika DE yasihu niku, DE niku duwe napa dampak dari lukotoh kepada dirinya. Nah, kan lho. sah diarani dhek lakit. Kaya dhewe rabine piye sah. Berarti duwe dampak
dengan rabiku mau. Nggih. Duwe labat. Ora kok terus hukumnya yang berlangsung itu dia menjadi syarek kan ora walaupun fasik. Abet. Jelas ora nyolong. Bekas. Jadi rabi haram tapi sah kan juga enak toh. Ada. Mau Mau talak haram ya sah. ora rabi ora pengen ning sing kuwi kan akate rabi sah tapi niate haram. Tendensinya itu. Padha karo Lakno. padha karo talak bojone cekat ditalak kan ya haram tapi kan bangga sah. Bid'ah. Bid'ah hasanah. Bid'ah dolalah. Berarti kesimpulan dari pertanyaan Pak Zawawi tadi itu termasuk lukoto. Walau karena salah satu unsur dari ghairul mahrozin itu ada yang terkurangi. Karena itu hanya pada huruf. Lek lukoto sing sempurna, ya berarti sing manut sing Tapi syarat utama layak ribu lho iki. iya. Tapi Layak ribu nyolong jenenge. tapi lek weruh ya berarti ya dudu lukotoh loro pemilike. Ya mangkane tebusan. Ya kuwi mau contone sampean tetanggamu kok Lek Pak Yawabi kan disuruh Pemilih pemilike. berarti kan rentetan dek tamaluk bidoman kan ndak iso. Ndak Lek iso, pemilike lho. nggih. Akhirnya langsung wajib balekne. Tetap lukotoh tapi. Ora sah bibarak Tapi ya termasuk lukotoh. Temunan tampil wis ora enek koyo. Dijane sik ben sing duwe sampe mbiwarakne. Kowe enggak duwe. Bingung. Lah nyapa takrif mau lho wis tak cancel lho kok malah aku pelayane lho. Niku enek. Bener lho iki kok. Enek pitunge dhewe wisan. Padahal sing kudune tak Enggak, kan Mbah. Allah ki. Tapi enggak ngono, Mbah. Akhirnya bab jualah, Mbah. Jualah. Karena sebenarnya siapa yang menemukan sabri uang, nah itu namanya jualah halal, Mbah. Tapi lek kok delikne wong ben ampek muni ngono kuwi haram lek mun delikne. Utawa sapa sing duwe iki lek njupuk kudu duwe hadiah. Pindho. Kuwi haram ya yo. Kuwi riba kuwi. Nyapa kok ora riba playune nang ndi? Lah. Sapa sing duwe iki kudu ngijoli. Ha. Lah nyapa kok riba? Mlayune teko ngendi kok ya? Riba yadu. Pokoke akad rasahe riba itu. Lah piye lho? Kuwi nak Barange ora anu njaluk undang-undangan kok. Kayak riba ya artine kan tambah. Riba itu takrife ya dhewe lho ora kok perkara ora halal mesti riba. Oh. Apa enak men. Riba kan maksud lugote kan tambah. Lho nemu barangku kok njaluk ganti iki lho aku kon tambah. Ora tambah sapa nambahi? Lah dhek njaluk ijol. Lho ora tambah. Kan malah regane malah tambah. Lho ora didol. Maupun duwe korek. Iku ora iso apa korekku. Nah, tebusen nemu aku. Ya wis ora gelem garane kalian temunen dhewe nang kono. Wah, kali-kali beratas lho. Iya. Dewa ngewaki matur nuwun ya ora. Ya, ora ana rasa terima kasih. Padahal enek barang jeblok kok tinggi karo tangan. Iki kok ilang nah sing jamin sing ngiring tangan piye jare. Tak didi ke Lah kuwi lho kena polisi ya langsung kena. Lah ada Pajak. iya. Ada sidik jarinya. Apaan? Apa? Duh. Enggak lanjut. Mari kan. Jadi nek sing anu makhluk takdir niku termasuk mungkin napa dasare niku pemistihad niku dalile dzoni. Lah nggih, makane kan beda lek dalil qot'i kan langsung haram. Begitu juga lek dalile qot'i niku darane fardu, lek dalile dzoni darane lek Hanafi lho niki darane wajib. Mare ndone iki ijtihate dhewe. Akal-akalan kias. Nah jadi niki mustahil iki mboten adu. Iki kelasnya mustahil lho, Bang, duduk dhewe. Lah awake dhewe kan yo dimenangi ijtihad dhewe lek duwe pendirian. Iki sik to, iki mbahas masalah bahasanya mujtahid. Adewe iki sik to apal pirae hadis. Ngene lho, Kalau ijtihad Mbah Otong iki ijtihadku saiki aku engko mbut apa ora ya. Tak ijtihad dhisik. jadi ngene lho maknane, Mbak. Takrif iku ora kok terus awake dhewe ngomongane kuwi akal-akalane mujtahid tidak bisa mujtahid salah
langsung oleh siji ganjarane. Awake dhewe salah ya terus nyasarne terus wong pirang-pirang. Ora maksudnya ijtihad tinggi pribadi ade ora tinggi Umum ngono, Mbak. umum. Ngene lho, ijtihad kita itu memilih kaule mujtahid. Kuwi lho ijtihad kita gak oleh wae dhewe kelas dhewe nentokne hukum dhewe kan ra iso. Ora maksudnya iki hukum yang dipakai untuk diri kita sendiri. Mas yo awake dhewe. Ora tinggi wong liya. Lah sing mujtahid kan untuk umat. Ngene Sampai lho. awake dhewe ya oleh ijtihad tapi tinggi dhewe ra Sik sampean pagange keluwane dadi mujtahid itu ramen lho. Oh tinggi dhewe. Mas, Lah yang mujtahid itu wong yang menemukan ijtihad tur Nah, yo dianut karo Iki sing repot umat. angel iki repot. Lah iki tinggi dhewe ora diwehne wong. Akhire ngene iki khilaf. Sing dadekne khilaf iki. Sama tuh Mbah enak ijtihad di dhewe nek Mbah. Oh. Antarane iki enek adah loro sitok najis ora halus ijtihad iki sing suci. Nah, sakabehane yo ngono kuwi lho. Ngono lho karepe. Tinggi dhewe. Ini dasarnya kan orang kok kata saya. Menurut pendapat saya kan Lah iya ade kan punya pilihan. Jadi enek wadah loro sitok member loro ki sing anu kan ijtihad. Nah, kuwi ya tinggi dhewe tak nggih iki. lah ngertine najis gawe kaule sapa? Heh? Yo kan gawe kaule mujtahid kan. Lah sing kan dhek. Lah lek mek gor iki sik tak dilatih. Ah iki najis iki. Ah iki ora. Jadi sing dimaksudnya memang anu napa kaya teng anu lho teng memahami bareng kan niku ketika memilih dua wadah sing ketok niku member najis niku istilah ijtihad. Cuma sakjane lek ndelok bab teng burine kok ndak istilah fuqaha teng ijtihad. Ijtihad temu kan ijtihad nek kurang golek ibadah. Iki tinggi Ya kuwi dhewe. lah. Apa Mbah? Yang saya maksud iki ya ijtihad untuk pilihan sendiri ora untuk membuat hukum bukan. Awake dhewe iki diwehi Lah makane. wewenang untuk berijtihad sendiri. Kesalahan sampean mau ketika kita membahas mujtahid, zaman kita kan juga boleh ijtihad. Nah, bahasa zaman berarti menarik bahwasanya kita juga mujtahid. Ora. Lah kan ya salah, apa enggak? Kula istihad iki kayu sing penak dibobol sing ndi. Yakin niku. Lah lek kuwi bebas. Iki kayu sing penak dibunceki sing ndi lho. Dadi ora harus pakai dasar-dasar utawa syarat-syarat harus apal ngene-ngene enggak ijtihad iki. Cuman niku boten termasuk istilah fuqaha. Wah. Namanya bukan mujtahid iku ora terus memilih terus Kan lek menawa ijtihad ngono ra mujtahid. Aku ra mujtahid aku muni ijtihad ngono. puasa ijtihad itu kayak mujtahid. Lah ya. Jadi koridor ini tetap kita kan ilmiah kita kan tetap lewat ilmu nih mujtahid. Wes toh nentokne aku tak nggawe kaul sing iki bener kita itu memilih tapi kan kaul yang kita pilih kan kaul mujtahid. Kita tuh ijtihad memilih mujtahid. Jadi kan ngono tak ngene. Tapi awake dhewe kan yo punya keyakinan to. Al yakin ora iso bisa. Tapi awake dhewe yakin iki bener. Lho kuwi Angel wis kena usul fikih ngene ki angel. Masalah lek wis usul fikih kelas mujtahid nek balik dah iki. Sementing dhewe yakin tatah kuwi. Nah, Kadang saya sing kono ora yakin. Ora yakin. Ora yakin. Mulane ora dadi. Ora dadi. Mari. Ora yakin. Sebuah amal itu bisa terjadi kalau ada yakin. Aduh yakin tenan. Wis tau ora ana apa-apa. Iki abot. Salah iku mesti maklumi. Angel ya. Iki malah digawe penak paling melang. Ya wis terserah. Yakin lho, Mbak. Yakin salah yakin bener, Mbak. Apa ya yakin salah apa yakin bener? Salah. Malange iki kok. Iya toh. Yakin salah. Iya toh. Wani ra bener. Iya toh akhirnya dikempol Mbak Makrisna toh. Ora aku tok lek sing kempol. Tapi awake dhewe pede yakin bener ae monggan. Semoga Mbak. Lanjut ya. Nggih. Watung za'u minhu. Ini dimaknanya suwi iki aneh. Watung za'u minhu watu salamu li adlin. Lah kok ketika
lukotoh niki yang menguasai orang fasik, maka secara syariat niki mangke kepemilikannya diambil kemudian dikepasrahkan kepada orang yang adil. Yudamu lahu. Wayudamu lahu wayudo Ditambah Masrofun wayudamu lahu masrofun bita'rifi. Dan nggih, setelah niku dikumpulkan kepada orang-orang sing lek masrof niki berarti ya ngono. Dan dikumpulkan dari harta-harta yang ditemukan lagi, yang ditemukan tadi yang dikuasai oleh orang fasik kepada orang-orang yang itu dimuliakan di dalam masalah menginformasikan. Kaya sibuk masuk nggih masuk lho. nek masrof ini kan wong sing dimulyakne lah sarfan kumbas arif. Orang yang terpercaya. lek sarip jenggot Nggih. brengos sih Wayasihu aidan minasobi wal majnuni, dan juga sah hukumnya niki sah lukotoh nggih Oleh nemu. lukotoh, termasuk sing nemokne bocah cilik utawa wong gendeng niku ketika dhek menemukan Biasa. dhek akad lukotoh dhek menemukan itu hukumnya juga dihukumi sah. Awaliyu mayu arifuha, lah niki ternyata ketika sing nemokne niki kok bocah cilik utawa wong gendeng, maka diambillah lukotoh tersebut oleh walinya ayu arifuha wa yatamallakaha lahuma in ra'a dzalika maslahah lahuma, dan diinformasikan bahwa dua orang tadi waline ngoi info bahwa anak cah cilik karo wong gendeng nemokne lukotoh. Ketika wali ini kok meyakini di situ ada maslahah, boleh ditamaluk diberikan kepada dua orang tadi. Asalkan maslahah. Kalau maslahah rawlah berarti. Nggih, ketika dia meyakini ada maslahah. Fa ing qasara fi nasiha fatalifat walau bi itrafiha domina fi mali nafsihi. Kemudian ketika ada orang sembrono, wali sembrono di dalam mengambil lukotoh tersebut, kemudian lukotoh itu ternyata rusak, walau bi itrafihima, meskipun dirusakkan oleh kedua orang tadi, sobi alih majnun, maka wali ini mengganti di dalam wali tersebut Katanya. mengganti harta lukotoh tadi. Nyapa kok ngono? Ya wayahe dijupuk malah ditokne ae. Dijarne ae digawa cah loro kuwi mau. Wah gendeng rade wali repot. Di wali ya wali ini gendeng pisan. Waman akhoda kototan lali khianatin aminun. Siapa saja yang mengambil lukotoh bukan untuk khianat, untuk mencederai, maka orang itu termasuk orang yang amin, orang yang bisa dipercaya. Nah, kok tujuannya khianat dipun? Kok ing koso al khianata ba'da akhdiha malam yatamalak au yah tasu ba'da ta'rif wa yajibu ta'rifuha wa in laqataha li hifdzin wa in akhadha al khianat fadun. Iki pain kosoda iki goyah apa anu iki? Wa waman akoda la anu la likanat amin. Wa in kosoda kanat ba'da. Syarat ditambah. Eh? Syarat gitu. Lek kita kok goyah kok.
Waman akhoda lukotan la khianatan ba amin. Syaratnya wa ing kosoda khianat pada akhodu. Ngene lho lek aku. Yes, nggih. Iki digelak digoyak. Wong niku kok tujuan awal, Pak. Nalika ngambil niku DE niku ora sejo khianat. Maka dia termasuk orang yang amanah. Tetapi nggih, sesudah mengambil, nggih toh, sesudah mengambil kotoh kok dia iki tujuannya khianat. Malamnya tamalat ayah kasut baca ta'rif. Selama dia tidak memiliki atau malamnya tamalat ayah taso ba'da ta'rif ataupun tertentukan sesudah menginformasikan. Wajibu ta'rifuha wa in waqataha li hifdzin. Dan wajib menginformasikan lukotoh meskipun ketika dia mengambil itu tujuannya untuk Menjaga. wa in akhadhal khianat fadhinun. Nah niki ketika tujuannya mengambil tadi untuk khianat, untuk mencederai dhewe, maka dia harus bertanggung jawab kudu joli. Berarti sing ngajeng wau wa ing qasada al-khianah dan wa in akhadha halil khianah niki berbeda konsep hukumnya akhirnya. Jadi nek ngambil tok lukotoh, ketika ngambil niku ora tujuane khianat niku dhek termasuk wong sing amanah. Nggih. Nah, meskipun khianat itu muncul sausé jupuk. Selama dia niki memang Tidak memiliki tidak malamnya tamalat, tidak memberikan kepemilikan atau mengkhususkan kepemilikan tersebut. Walaysa lahu ta'rifuha liyatamalaka ba'dahu. Dan iki tidak